Jenengan ingin request lagu atau gending dimohon cukup di bawah panggung saja. Panggung campur sari khusus kami persembahkan untuk panitia penyelenggara acara pada malam hari ini. Yuk masih bersama dengan Budi Wijaya, The Lewong Music campur sari anti galau Sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok rebutan jajan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem sedayanipun warga Dusun Tanjung Kerajaan Desa Tanjung. Mboten supaya dalam aturaken wilujeng dalu kagem Bapak Lurah, Bapak Paulo diberangkatipun. Tidak lupa juga saya ucapkan selamat malam kepada seluruh panitia. Dan tidak lupa juga saya ucapkan selamat malam kepada Bapak Keamanan. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gining-gining manis campur sari. Sumawa Kang Mas diparingi kari cerita. Kari cerita sampun kula layani nggih. Niki pripun kabare Ibu Bapak sehat nggih? Sehat sedaya? Alhamdulillah sehat. Semangat nggih? Mana suaranya masih semangat? Masih semangat alhamdulillah nggih. Wilujeng dalu Mas. Cintaku. Nggih, wilujeng dalu ning menawa Wulandari. Nggih Mas, niki langsung kemawon Mas. Niki wau kula diparingi kertas. Nggih. Lebih cepat kertas nggih. Nggih, lebih cepat lebih baik. Nggih. Nggih, monggo. Untuk urutan naik panggungnya Mas. Nggih. Yang pertama Bapak Kepala Desa dulu. Ugi anggota dewan. Oh nggih. Panjenenganipun Bapak Dinas. Oh nggih niki enten Mas Dewan Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Wes Bapak Sutekno nggih hadir. Oh nggih. Wis pokoke kaya Ugi keluarga. deretannya nggih Mas nggih. Nggih. Nggih Wilujeng dalu ke sedaya kemawon. Nggih. Semoga panjenenganipun Bapak Kepala Desa. Nggih, ingkang sampun. Ugi perangkatipun juga Bapak Dewan monggo kula aturi minggah. Nggih, monggo. Pak Camat, nggih monggo kula aturi minggah yuk. Kasih support Mas. Kasih support Mas. Ini kasih support. Ayo loke. Waya, waya. La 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 la. Ugi Bapak Dewan, Bapak Camat juga Bapak Perangkat Desa monggo kula aturi minggah teng sasana panggung Budi Wijaya. La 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 la. La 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 la. Nggih. Hah? Oh, Dena, nggih. Mas, Nggih, pripun? cintaku. Heeh. Bapak Kepala Desa wau nyuwune lumiting asmara. Nggih. Niki Bapak Dewan nyuwune Deno. Dino. Ada dua lagu. Nggih. Bapak Camat monggo kula aturi minggah ampun diluk-diluk mawon Bapak. Napa kula susul mriku? Jadi Bapak Dewan tapi nggih yang mboten diminta sih. Dino. Bapak Kepala Desa Lumiting Asmoro. Nggih. Monggo Bapak, kula susul ta. Pompong cidek niki kalian mriku mboten enten 5 jangkal. Monggo. Kula aturi minggah niki lho pun ditunggu kalian Bapak Dewan. Nggih Mas. Cinta. Nyaritake gedene rasa sayangku. Terapake cukup ladan masih Mukirinda ayumu kaya bidadari. Mungkin iso ente
Nggih, Pak. Denok sampun kapiyarsa. Mas Jono. Mas, Nggih, cintaku. dadake sudah. Tadi dari Bapak Kadeh nyuwun lumite. Lah nggih, lumiting asmara Nggih, dulu. langsung dilebok disumut. Yuk. Seprelegonku. Ya disumut. Goyang bareng-bareng sama saya. Giginya mana Bapak? Giginya mana? Kok nggak ada? Bapak kan ngemut permen ini ketara ya Bogis. Makanya udah ngemut permen aja talah. Tak ini lah. Saya gawe lara iku ra prayoga. Aku ora bakal mundur, aku ora bakal mayu. Toranya ukurane tresno kudu bondo nanging lumite asmara. Budi Wijaya iki Dulu truk pasang ini lagi. maho Ada Nur Fadilah lagi. seprene guntungan teni janji. Oke, masuk. Monggo lanjut. Iya. Next selanjutnya surat yang sudah dicatat. Ini dari Bapak Panitia. Nggih, monggo Bapak. Nggih, Sampun kira- siap napa? Bapak Panitia. Dipersilakan untuk Oke. naik. Nggih dari bawah grup Sabu Lapak di depan gue minta pantun cinta. Wow. Nggih. Monggo Bapak. Nggih. Satset boten. Pripun dari Bapak Panitia semoga. Nggih, niki tasih perjalanan Mas Jono. Bapak Arif nggih. Kasih support. Yuk dilewung spotnya Mas. Oh, temennya banyak. Boleh. Sudah. Temennya banyak. Ayo monggo. Suwe ora kata pisan gawe ora suwe ora ketemu pisan gawe Dari seluruh Bapak Panitia tim penyelenggara pagelaran dalu niki acara sedekah dusun. Monggo lagune kan dipun. Nggih nyuwune Banyuwangi Pacitan Kang Mas. Nggih siap Dimas. Mantun iki nggih. Mantun iki sambel kemangi nggih. Oke. Tabang Jawa Salindro. Nggih. Nggih. Banyuwangi mantun iki. Pacitan. Kalian sambal kemangi nggih. Nggih. Jika si Banyuwangi Pacitan, adek Nana Leo Semerbak, Iki
yo mung gawe ning atiku iso namung mikirku ana ngendi ketut ana moto ning dalan anyar kae ana segara paranae Banyuwangi Pacitan ora lali mung tanah sakelingan Budi Wijaya liwat dalan Banyuwangi teko Pacitan ana dirasane terus kelingan liwat angin segara ngangeni ana ngendire kok sing iso tresnani eling zaman semono yo mung diko bocahane ngati Banyuwangi Pacitan ora lali mung tanah sakelingan hae lo mas suwi ora ketemu yo mung gawe ning atiku iso namung mikirku ana ngendi ketun ana moto ning dalan anyar kae ana pinggir segara pernae Banyuwangi Pacitan ora lali mung tanah sakelingan Budi Wijayati liwat dalan Banyuwangi teko Pacitan ana dirasane terus kelingan liwat angin segara ngangeni ana ngendi sing iso tresnani eling zaman semono yo mung diko bocahane ngati Banyuwangi Pacitan ora lali mung tanah sakelingan Napa Pak Suyit? Ayo lo DJ Budi Wijaya Keung Racun ada yes Keung Racun yo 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 Ya
akhirnya satu tebang keong Keong racun. racun. Berakhir pula di acara bedayan. Campur sari Campur mas. sari. Campur sari mas. Gak kebablasan. Nggih. Nggih. Nuwun Bapak. Nggih. Nggih. Ya Nok. langsung kemawon mas. Nggih, monggo. Ditiup trompetnya yuk. Layangmu sing tak tampa kuwi wis tak waca apa karepe atimu Drenyo ati iki maca tulisanmu ra krasa netes alone ning pipiku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku pasti enggal bali ning kepiye maneh mergo kahananku
wong panggung antenono tekaku percaya aku kuat notimu Mas Dwi antenono tekaku Budi Wijaya Jose. oh jam John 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 Arya Seta Awas Awas. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahu manja bola aja,